Blensing dipun tenggo rumiyin. Menika kula urutaken pundutan-pundutanipun kersanipun Warata. Jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Kenggene Mbak Eni Muniroh niki sing kagungan kersa. Bu Eni ne Pak Tio. Mas Bancet nyuwun tulung Pake Gentro karo Mboke Gentro kon nyanyi duet. Oh nggih. Siap. Nggih. Mas Kirun karo Mbak Iroh. Mas Kirun. Nggih, kan nyanyi bareng mengke nggih. Niki kanggone Mbak Eni lho nek ngantek aku nyulayani wah bahaya iki. Bahaya wong sing nimbali ya bahaya. Dosa Gentro dicolong ngene. Yo. Syukur bisa. Yo. Nyawang gunung desa. Petro Dason. Bang Bayi Ramaya aja nurun anak putuku canggah waring udeg-udeg gantung siwur ya Allah. Gantung siwur ya apa? Ya kuwi urutane iki lho. Putu, canggah, wareng, udeg-udeg gantung siwur terus tekane debok besok kali asem ngono kae lho. Oh, iki pokoke aku joget. Mudeng cah Jawa ora mudeng. Ya mudeng aku. Ayo, Sithik. meneh. Aku arep joget to. Takre nang ngene pokoke gelongamu jiblok. Ayo. Aja to. Aku arep joget to, Lek. Heeh. Engko mbok menawa Pak Tio ki ya hatinya berkenan, Mas. Lah Eva nganti kaya ngono tak tambahane. Alah. Tapuk mencos. Iki to Pak Tio. Ayo among tamu. Ora ketok makasih dah. Ya. Jarene. Syukur. Jarene. Bagianmu, Om. Jarene wis menang. Dosa. Sing digagang.
kuwi njoget sithik megah-megah ya. Iya. Esan. Iki wala tamune Pak Tio ki ora entek-entek. Oh, kandha. Aja nganti entek pokoke. Panjenengan iki ajur-ajer. Betul. Oh, pamitranipun kathah. Wadah. Tak prediksi tamune 40.000 wong. Amin. Amin. Oh ya sak kecamatan to. Bos. Masuk ya. Masuk. Nang gunung tak cadangi. Yen mandung tak silihi sate gunung. Halo Pak Tio wis nyuwang-nyawang nyuwang. Pak. Wong nang kono-kono nambahi kok mosok nang mae dhewe ra ditambahi. Jahitan. Sembuh. Ayo. Guyon Pak, guyon. Ken gayeng kok Pak. Pak, apa Pak? Iki tukang parkire kok lesu ya. Kae lho. Lah iki apike. Heeh. Tukang parkir ngombe dawet. Oh. Ini iso lunjak-lunjak. Oh, nggih. Kae lho kalau wong loro ae. Oh, nggih. Mas Supri rumah Sigit ya. Mas Supri kali Mas Sigit. Semangat nggih. Semangat Matur nuwun. Matur nuwun lho Pak Tio. Nek kira-kira panas mangeyup Mas. Ampun dede Mas. Kayo ini matur nuwun Pak Tio. Jaluke tukar parkir ngono kae lho. Udah digas. Syukur. Syukur bisa. Yo. Mbah Higum kalian Mbah Sani. Kalian Mbok Sani Pun. sing ngersake caping gunung.